Bu, nyuwun pangapunten. Kula badhe nyuwun wekdalipun untuk rembagan satunggal perkawis ingkang midherek kula menika wigatos sanget. Mesti Bu Guru, ana apa toh? Monggo diaturke. Kula priksa kathah siswa ingkang kecanduan pirantos digital, kagungan HP, nanging boten dipun ginakaken kangge sinau. HP iku diginakaken ameng-ameng game utawi media sosial. Ya, aku dhewe uga kerep delok ngono. Malah ana sing nyontek pas ujian nganggo HP. Kahanan iki nyusahke tenan. Menawi kahanan punika dipun jaraaken, karakter siswa saged risak. Wonten siswa ingkang lajeng dados pribadi ingkang egois, boten empati, lan malih boten saged komunikasi langsung kanthi senggang. Bener, saiki bocah luwih pinter ngetik tinimbang ngomong. Nanging sekolah kudu melu tanggung jawab, ora mau nyalahke teknologi. Inggih, kula kersa. Nanging sekolah saged damel ruang edukasi digital. Punapa saged dipunlitis program pendidikan karakter adhedhasar teknologi? Modele piye? Aku seneng gagasanmu. Nanging kudu jelas implementasine. Kula ngusulaken program reflektif junior digital. Saben siswa dipun paringi ayahan nyerat pengalaman pribadi saben minggu lan dipun priksa kalian guru kelas. Wah, menarik. Nanging apa siswa ora mung nulis asal-asalan bingung entuk nilai? Inggih punika saged dipunatasi kanthi refleksi bertema, kados tema empati, raos tanggap jawab, utawi jaga unggah-ungguh kalian tiyang sepuh. Apik, nanging kudu ana panduan kanggo guru ben ngerti cara bimbing lan mriksa tulisan siswa. Inggih, mangke badhe dipun paringaken pelatihan enggal kagem guru kelas. Kula malih nyusun modul lan panduanipun. Sip, kuwi langkah konkret. Nanging kudu ana evaluasi saben sasi. Apa guru kelas siap? Bilih dipun paringi arahan saking panjenengan, kula saestu para guru keparing nampi lan nyobi. Dados program percontohan rumiyin. Yo wis, ayo wae dicoba sak wulan. Yen efektif, tak lebokke program tahunan. Matur nuwun kathah Bu, kula badhe damel proposal lan ngajak tim kagem ngejakaken menika. Aku setuju. Iki salah siji wangun nyata bangun karakter siswa jaman saiki. Matur nuwun wis gagas gagasan apik kaya ngene, Bu.